mana kok di mobil ya mending. Cooler Box Marina 6S. Tadi sisi cepat. Apakah aman? Mesinnya warna api. Aman kau ni dulu. Pocokane ban bodole opo ora iya ra iki bodole ape iya manat ban iki opo iki ora makanane ala ora usah iya warnane bener kok opo aku kompel apa nih bukannya man bila Marina Pokok Wabu 6S pengiriman aman.